dulurku nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong limang wektu kanggo brasta munkar lan nafsu sesembahanku rinten mong limang wektu kanggo mrasa
Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limpang waktu kanggo prasta munkar lan nafsu. Masih ini sambel nih tambah no itu kali sambel. Aku ngenteni kamu kaya ngentenimu dune wahyu satimutan sasumimpan serone kalbu do kusuma papucanku. Libur sesarengan kalian Krida Manggolo. Aku ngenten sliramu kaya ngentenimu duning wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu doh kusuma papucanku tak jaluk joni janji joni masih long
Gledang kain kok pranyata janjimu Indra jalan alet wes wisa ojo lali tan samar pamoreng suksma sinuksma ya winah yang asabi Inggih nuwun sewu mik kenong mati Mas kalih mik gong mik kenong mik gong mati vokal tambahi vokal sing tangge iki tambahana Mas kontrole hukum keplaku tambahana cah keplake kontrole monitore sing gedhi kuwi tambahno kendang ciblone. Ugi panggilan ke panggung kepada Mas Agil, panggilan ke panggung Mas Agil. Bram. Jan. Salam kontrolnya begitu. Hei. Salam maju nore. Hei, salam maju nore. Tidak teman-teman tidak. Tapi ngasih contoh lagu-lagu. Ing samangke nyuwun diagung pangaksama bilih dalem nyuwun la atur wonten ngarsa jengandika sami. Ing samangke kawula nderekaken jengandika sami kanthi waosan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih ingkang jawab salam kula sedaya amal urusanipun wonten ing donya prapteng akhirat mugi-mugi dipun lancaraken dening Allah Subhanahu wa taala. Sepindah malih kula bali panjenengan
sauri kanthi salam ingkang semangat. Sepindah malih kawula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ingkang kaping sepindah ngunjukaken gunging panuwun wonten ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dumateng kula dalah panjenengan sami sahingga saged makempal wonten ing rikalenggan samangke kanthi boten wonten alangan setunggal punapa ngajeng lan wingking terus selaminipun. Allahumma kaping kalih sholawat sarta salam kunjuk nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi qad hamalan nasa minadh dhulumat ilan nur. Ingkang kaping 3 kawula ngaturke gunging panuwun pinangka sulih sarira wakilipun saking kadang-kadang Krita Manggala Kelurahan Kenayan Tulungagung dening panjenenganipun Bapak Yunifan Arisandi dalah sak kulawarga ageng dene sampun kepareng hanimbali kawula dalah sak kadang Krita Manggala sowan wonten ngarsa jengandika sami ing samangke mugi-mugi anggenipun hanggadhahi kajat panjenenganipun Bapak Yunifan Arisandi dalah Mbak Rindi Novianti bilih netepi darmaning ngasepah nggih menika mengeti ambal warsa putranipun ingkang kaping gangsal nggih menika panjenenganipun Dik Alvano Giandra Sandi Pramana mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh dalah mikul dhuwur mendem jero marang tiyang sepahipun. Allahumma lah wong semene banyak lirih men Mas aku kok ya. Allahumma ing samangke ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Apa Pak? Siapa kowe nggih? Apa Pak? Oh tak tak sayang. Oh tak Pak. Keparengno dalem badhe nderek pitepangan bilih asma dalem nggih punika Cak Mat Kancil mijil saking tlatah kita Pacitan. Tepuk tangane ndi to? Waduh kok Pacitan ora ditepoki kok. Lah nggih. Mboten wonten sanes nggih menika nderekaken panjenenganipun Mbah Musata ingkang mimpin utawi bawahi paguyuban Krida Manggala wonten ing Rikalengan samangke. Aja lali ya lur sing duwe TikTok di-follow jenenge Cak Mat Kancil Real. Promosi ya ora apa-apa. Iki karo nunggu sowanipun kadang-kadang Krida Manggala anggenipun samapta ing gati sawega ing diri diaturi tetembangan. Iki aku njaluk dinggo ngejokke artisnya Krida Manggala Kenayan Tulungagung. Sampean ngerti Mas? Di apa wis lali sliramu nanono ni nanonu nono. Ya. Hey. Ayo Dok, jumeneng sedaya.
Nggih, bersama artis-artisnya Krida Manggala Tayan Tulungagung ingkang dipun bawahi panjenenganipun Bapak Musata. Kula dongaaken mugi-mugi panjang yuswa nggih Bapak. Awet momong putra wayah. Amin. Nggih, nderek belajar. Yo, sadurunge awake dhewe ngaturke pambuka ya kuwi. Yo tombol kanan yo langsung. Ya, kaya ngapa Cok? Diaturke sinarengan sawanipun Krida Manggala Indonesia.
meriah untuk artis-artisnya Donggolo. Iki digarap cara anyar ya, Cok. Dadi enek kolaborasi antarane Tulungagung karo Pacitan. Iki ing samangke ngaturi panjenenganipun ingkang hamengku gati. Panjenenganipun Bapak Yunifan Ari Sandi kinen munggah pinarak wonten pepanggungan. Ujung jari balon rondangan nikalopo kalian Bapak Paniran dalah Bapak Mujiono saha Ibu Mijah kasuwun pinarak minggah wonten pepanggungan. Sepindah malih Bapak Yunifan, Pak Paniran, Pak Mujiono dalah Ibu Mijah kasuwun minggah wonten pepanggungan. Nuwun. Wong ning ngayudha karsane waduh Gusti dasih kula sumungkem mrih ngarsana ta Gusti kula sing rukun Sumangga Ibu nggih pinarak turuk tok tok inggih Bapak Paniran sampun kepareng minggah. Oh inggih Bapak Paniran lajeng Bapak Mujiono dalah Ibu Mijah inggih niki mengke menawi kupat luar dipun luwari kepareng kairing gangsal nangsal monggang ngangsal. Amin ya ramin. Mugi-mugi Gusti Allah paringono rezeki ingkang kathah ingkang turah niki kula dongani Robbana apid dunia hasanah wa fil akhirah hasanah wa qina adzabannar walhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar. Tepuk tangan yang meriah. Nggih. Maturke benging panuwun. Nggih keparenga nggih. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala ngestoni napa ingkang dados kajatipun Bapak Yunifan sak kulawarga ageng.